Kanong. Nggih, Mbak. Tekon ndi? Alah, teko pasar kono lho. Apa dungaren? Sampean gak duwe kenalan wong lanang ta? Wong lanang sapa, Mbak? Yo BE gaya anakku iku lho. Anakku gurung rabi-rabi umure wis akeh. Ya gak ono, Mbak. Koncoku wis do rabi kabeh. BE adik-adike ta, gak ono ta? Adek sik sekolah, gak gelem rabi lah sik. Walah yo. Sampeyan dhewe gak duwe kenalan sapa-sapa gak ono. Duwe wong aku yo penggaweanku ning omah gak tau nang ndi-ndi, Mbak. Barang sampean iki lha apa sih bingung? Wong yo arek sik umur piro sih? Jodoh lah yo engko ono ae ketemu dhewe. Wah, sampeyan iku gak ngerti rasane duwe anak wis dewasa ngono iku. Wis mikiri kok guru rabi-rabi wis wayahe. Ya wis lah ngono ya, BE suatu hari duwe kenalan sampean hubungan aku ya. Ya, Mbak. Yes, ayo. Nggih. Duh, anak Mbak Yus. Lapo kok ngelamun? Walah mikirno anakku iki lho rek durung payu-payu. Mumpung sampean ngomong nih anake sampean, mang bengi lho aku ro Farida dolan sampai jam piro ya? Jam 12. Adean diterne wong lanang lho Mbak Yus. Jenenge arek enom. Masih arek enom. Iku kan ya wong wedok sih Mbak. Sampean apa gak duwe pikiran apa perasaan wedi ngono? Ancene tak kongkon, cek dhek ndak oleh kenalan ben rabi. Ya apa sih Mbak Yus sampean niku wayahe rabi kok ketemu jodoh lah ya rabi dhewe lah apa sampean. Yo tapi kan yo kita harus berusaha. Bengong aku seumur sakmono kok durung rabi-rabi. Bareng sampeyan gak usah protes, wong gak iso golekno kenalan ae kok. Ya bukannya protes, ya aku itu kan peduli ya ambek sampean. Adian kan wong wedok gak ilok Mbak, lek mulai sampai bengi-bengi ku. Wes bano, cendang ketemu jodohe. Tak kongkon ancene wis bano. Wis aja didelok. Wes lek bahas ngene tok ae wis pegel aku, tak mulai aku. Ya wes. Oh, ancene Mbak isi ku dikandani ngeyel. Lagian lho duwe anak wedok kok diumbar-umbar percuma dikandani ibu ambek anak ancene padha ae.